tak mau ngi konco-konco. Iya. Nang dusun termes itu nganu ono cerita sing sing pomen iki sing apik wong men. Ono jenenge iki to. Apa kaya? Jenenge iki to nganu watu gerit. Wah, pomen. Nek weruh watu niki ora nyongko bentuke gedhi ya pomen. Gedhi saking gedhine. Jan. Mergone iki udan juk. Musik tak werai. Pomen iki to nanggon aduh kidul kono kae anu niki watu niki to aduh nang kono kae nang kidul kono kae engko nek carane wis terang tak weroi pokoknya apik tenan kayaknya ya wah ceh sarungan barang ge burung salin barangku tak macak dhisik tak weroi pokoknya wah apik tenan watu ne gedhi pokoknya iki dalane sing arek ring watu gerit kok ngene iki wis apik to dalane to. Meh teka iki. Iki nang wis teka panggonane iki. Wis ngasih udan-udan tak terima udan-udan mangkat e pokoknya wah. Dan ngasih kok payung barang ngasih wah. Men. Tak weroi lek angge. Iki kok ngene iki. Mistis banget to nang kene iki, Jan. Pokok iki wah. Nek gak yakin iki gak mantep-mantep iki. Wis weruh ta saiki kaya apa bentuke gedhi banget to, Bro. Wah, san ngene kawak tenan to. Wah. Marem to wis ngerti to kaya apa patune? Wis. Wis ngerti no. Wah, pokoke apik lah ana kae.